bareng bintang Aji Laras, ada Ning Hartati, Cahya Rayap, Kumala, Lita, Gemoy. Cahya Raya. Terima kasih Cak Kadel. Dinda Audio matur suwun.
Tepuk nak ngene nak bowok. Buak. Semangga umpama akik nih ini bantaran. Lho alah. Loro tak balang botol. Nggih disukani langgam. Langgam riyin. Nggih. Ana bathuke rayap. Salah. Depok ku lapo gak mulih-mulih. Pok, Mulih. mulia kok. Mulih. Apa nduk ngono ah. Jadi kayak mana Pit? Wes. Monggo. Kadal lho sing njaluk, aku gak njaluk lho, aku manut kadal. Sesarengan bintang Aji Laras. Umpama aku rawat di dosa lara tak wales lara.
Jaranan lakaan nggih. Monggo Bu, purun jaran mriki kalih kula. Tak gendong kene kok. Bintang Aji Laras. Gereke satu udan gereke saya suwe antar duduke aku wariko nangis apa tohan dirasakno emane mandu di emane man kari seru riko tangisan aduh aja wedi kelangan dung jodoh sing bakal liyan kari manis kurang manis tambahi gula wis ya wis dong mikiri kok sing guna kari manis kurang manis tambahi gula wis ya
kurang manis tambahi gula wis ya wis sing dipikir apa kerasa Bintang Aji Laras ayo lo Bintang Aji Laras lagi Bintang Aji Laras sudah Ayo nang ngadeg Lit. Aku gak pengen ro ngadegmu sih. ngadeke aku nek wis bayar Kok mesti? iya mah kate ngerosting aku enggak suka aku Sejarah membuktikan bahwasannya Lita ninggal katrisan. Iga aku rata meninggal Pokoknya sing ditinggali ku mau wis dicerita terus. ayo Cak Sokran Kok cak sih? lebih ya Dek, Pak Mo apa Mbak Mo? Ayo ninggal katrisan. nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambak karo sapa
Ijen iku sing nang janji ijen ya. Nek gak gelem kena gori sapari. Turun. Hidangan Cilaras Dinda Audio Profesional Sound System.
dosa diturungko nyoto solayan beto-beto bedanya belasan pun Gayatri Gayatri Gaya putri masa kini Gayatri Gayatri Gaya putri masa kini oleh olang kalau enggak pulang katanya enggak sayang oleh olang kalau enggak pulang katanya hilang dua lulu ya iyo ya iya iyo kang larang pitu kone pinten pitu kone nawon sayang buron mawon mbok yo acara kenal si genduk aja bosan tapi rawani mangan arep madang iwake boyo rama dik raya golek bojo golek sing setya paton pokoke dawa aduh rama mundut mlinjung milih sing dawa kok seneng sing dawa mundut mlinjung milih sing dawa aku golek bojo golek sing dawa waton pokok sing dawa rama arep padang lawang sambel terasi arep madang sambele terasi aku golek bojo sing dadi polisi tidur polisi tidur aduh rama arep madang lawa sambel terong garai lemes siap arep madang sambel terong yen golek bojo kaya aku sing gak suka serong ijing ngamire ya mas ijing ngamire miring-miring etan nyondang nyanding ora keturutan ya mas yo kijing mereng yo dik yo kijing mereng itur
nyundang nyandeng rapi kumpul yo dik yo Kijing miring mas kijing miring ulun nyundang nyandeng ora kelakon yo mas yo kijing mereng yo dik yo kijing mereng rokok kopotong lining limo tresno abot ditinggal lunga yo dik yo kijing miring mas kijing miring apa pirono ijone aja diganggu wis ana bojone yo mas yo kijing mereng yo dik yo kijing mereng ulun nyundang nyandeng rapi sok lakon yo dik yo kijing miring mas kijing miring alor tak sondang sanding kok tambah molor yo mas yo kijing mereng yo dik yo kijing mereng itu nyundang nyandeng rapi sok kumpul kedaden tenan duwe omah sing arep berisi kebak katresnan kebak kasihan sayang ngobrol ra ono entek-eneng tengah wengi tetes ambon sing ngancani aku sampeyan kaya lagi kasmaran tenan mlaku tako tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguate kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tata mlaku ning jaba banter tenan angine saya jiwa seranteni batai terang nanging sinau nadi ning tengah udan ngobrol ra ono entek-eneng tengah wengi tetes ambon sing ngancani aku sampeyan kaya
saudara para pemirsa yang berbahagia, di kesempatan siang hari ini Anda tetap berhibur bersama Pagelaran Agung Bintang Aji Laras di bawah pimpinan Bapak Sapari, Desa Munung Kerep, Kecamatan Kabo, Kabupaten Jombang, Jawa Timur. Di bawah dukungan Dinda Audio Professional Sound System, di kesempatan siang hari ini akan hadir di kesempatan untuk panjenengan sami Pasukatan Bedayan Sekarsari yang akan menampilkan dari sederetan seniwati-seniwati ataupun beragawati-beragawati kami. Hadir di tengah-tengah Anda sing bagian masak, yo sing kora-kora, yo sing tunggu beras. Inilah penampilan dari Mbak Ike, Mak Pat, Mbok Sampona untuk Anda. Monggo. Bersama Bintang Aji Laras dulur masuk sudah hadir di hadapan Anda 3 artis ataupun biduan kami. Selanjutnya sekaligus 4 persembahan kami. Inilah penampilan dari Mbok Gisa, Mbok Parti, Mbok War bersama Mak Watila. Monggo. Awas bokongi. Lho. Sudah hadir 4 seniwati kami. Di kesempatan siang hari ini Anda masih tetap terhibur bersama Bintang Aji Laras. Dan di bawah dukungan dari Lewung Channel, Presti Channel, Baskomania Channel, Matur Sembah Nuwun. Di belakangnya penampilan dari Mak Sulami, Mbok Sumi, Mbak Suwati, dan juga Mbak Ase untuk Anda. Monggo. Menduduki anak tangga yang paling terakhir, sekaligus 4 seniwati kami pesinden Bintang Aji Laras kudu ngadeg joget. Inilah penampilan dari Neng Tatik Makces, Neng Cahya Rayap, Neng Kumala,
ning Lita Amora. Ayo ngadeg kabeh langsung lagu versi Samboyo. Ayo Nduk. Aja ngombe ta. Masa. Ayo. Ibut ngombe. Le ayo kabeh kok jek ngwakal kok sindene kok. Nanjo. Terus no kran, cek kran. Jerok. Terantanan ya. Bedayan Sekarsari sampun dipunaturaken ya ngono ah ya cocok sinden kok ya ngono. Langsung Samboyoan lagune manuk ambek sinden. Pokoke sing penting gayeng. Ayo Bit, ngono Bit, aku ngono Bit. Versi Samboyo. Lagune sing nyar-nyar apa Bapak kenek dolar merah ya Bapak. Iku
yen akhire ati kisih diremuk kabeh kuwi ora sing najelo jare wong tuamu wetare ora katon David sitongkas maneh bokong semok jalurane bae gila ngomong di sono ya bokong semok cao aran pokok nongko sesikan aran alis nanggal sepisan joget to Mbah udun maneh lari kuning langsan gawe gereget kudu kepingin nyokon bokong semok bokongi sama eman moto sing dikundalan lambe sesikan lari sigaran kapondo kawe hanya dalam ketugoroan asa Ayo, ayo. Tertipu, aku tertipu dengan janji manismu, janjimu bagai angin surga, tapi semuanya dusta. Dulu aku kau sayang, sayang,
ati-ati cok picer semoyo wae aku tresno karo kowe tega ning atimu saya gawe gelo iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyandek sliramu ukurane tresno tutuk pondo nanging lungiting asmara